Bisa tetap nganggo suara-suara toh? Kan rame ya. Heeh, nganggo darah nganggo Pak. Dirapet nek kabeh nggih setelke Al-Qur'ane apa piye? Oke ya. Wong aku wis ra gadok kok ya pas ya. Senin malam kok wis guci. Aku ra gadok. Kan mau ra entuk mencolot. Aku ra gadok kok lho. Komen mencolot diskualifikasi. Ora ora lah nyemat iki guci. Pokoke mencolot didis ditokke. Ora mencolot ae, malah lucu. Heeh. Oh, asli. Ora usah mencolot. Wedangan Pak Harpan. Waktu ade Bali RT kapan mundur? Plasternya di daerah sisan. Ini kapan ini rawer roh? Thank you.